Kanca-kanca berdaloko jaya. Dumateng para penonton ugi maneman ingkang kersaken tumut bambu gila. Kula aturi jumeneng. Monggo Mas. Boten apa-apa Mas, boten apa-apa.
sing rusak sing rusak terus gede luntung asik kuat orang ayo si Norman kosor aku malah harus break gitu ya aku ngelola nanti ngerosok ya gue break gitu ayo si Norman
Hey,